logika tentang rame-rame nasab. Rame-rame nasab itu. Ngeten. Lamun enek wong Jogja. Omahe rajoh teko kraton Jogja. Duwe omah lawas umure 100 tahun duwe. Yo duwe pusaka keris umure enek 150 tahun. Wonge yo alus wong pancen Jogja. Wonge berperadaban darah biru pancen Jogja. Lamun wong ngono kuwi ngaku keturunane nasab duriyae Sultan Hamengkubuwono, kan yo maklum to. Gitu. Bareng wong liya sukune beda, praupane yo beda, halo. Karaktere yo beda. Gek ngaku-ngaku keturunane Hamengkubuwono. Dibuktekne karo tes DNA ra gelem. Lha kuwi berarti rada angel diterima to ngono kuwi. Ngene apa nggih? Nabi kuwi Arab. Nabi kuwi Makkah. Nabi kuwi sukune Quraisy. Nabi kuwi marganya Bani Hasyim. Karakternya lemah lembut, jembar dodone, fatonah cerdas, wong ganteng sempurna. Lamun kados tiyang Said Maliki Mekah. Mekah padha nabi, sukune ya Quraisy padha nabi, margane Bani Hasyim ya padha nabi, dodone jembar, wong ya ganteng, alim. Ngono kuwi lho, lamun ngaku keturunan nabi, beh nrimoi gampang ngono lho. Halo. Bareng wong sukune beda, negarane yo beda, margane yo beda, raine iki ra masuk blas. Halo. Praupane yo beda, karaktere yo beto nabi jembar rangamuan gedeke ngamun takwir. Lah nabi ganteng Said Maliki ganteng gedeke yo dibuktekne karo tracking DNA ra gelem. Lah ngono kuwi dheweke kudu gelem ngakoni lek ora di langun iki piye to. Ngerti peragi? Kula rasah nyebut lho ya. Tapi paham to? Ngeten mawon pun.